kabur nang ndi iki? Kate bunuh diri. King kaline ndek. Nandi yo. Wih, apa iki? Wih. Apa le? Iseng ah. Penyelang bohongon. Jangan naik kon. Aku minggat lek. Kok iso darane ngising mbek nyolong bohong. Aku minggat ke omah. Aku iki luwe. Kon isik cilik minggat-minggatan Oleh apa kon minggat? Sing ngena kon. Pengen colong wewe ya ndene. Salahe ning omahe ibu ngamuk-ngamuk tok. Dino damuki. Gak awan, gak bengi, gak isuk ngamuk tok. Iko lho, delok niko, ane lesen. Iki mripate buka aja ngombo. Ane lesen delok. Arek pinter ganteng. Ndak usah ngene. Iki pelan ini. Ndak usah tempe. Ngene wis ben enak. Saiki kon tak kei permintaan. Mumpung aku apik aku izin soal ini. Hah? Timen ki jin deh. Yo iyalah, pajangan kok ngene mbok kira bakul degan pinggir rembang ngono aku Bakul tape bola kowe mbok kira ndek ini. Kon saiki tak kei permintaan. Jauh opo saiki kon ngomong cepetan. Hah? Telu permintaan. Gelem aku. Aku pengen pinter. Membanggakan orang tua. Ambek hafid Quran. Kalau kayak ngono ke gampang. Gini, tanganmu adep nang dhuwur gini, lur karo gini. Simsalabim apa. Opo izin? Kode kertas. Akan jaluk pinter, anak soleh, ambek hafid 30 juz. Kode kok ngene? Ayo iku kan jane pengen pinter. Pengen soleh, pengen tadi hafiz 30 juz. Ya iku mondok timbang kok lontang lantung minggat ora genah ngene ayo. Kalau ndek pondok nih ngopeni kon pinter bisa kok. Dadi hafiz Quran, bangga mak mulele. Kayak mahkota kon kok. Dia wis. Wis ya, ndang mondok ngono ndak Syarifi, wis tak jamin pondokane enak tenan iki, asri wis kan. Kon ndang mondok-mondok timbang lontang lantung minggat-minggat iki gak genah kon. Wis ndak sakan bantah kon ndang budal mondok ngono lho, lon pacakanmu kok ngarit lho nah. Kan mondok sarungan ndok apik ganteng kon. Wis tak pamit tau timbang cokote nyamuk dek ngene. Loh, ditinggal gak entos jin iki. Wis diwian meneng. Aduh, kok ngon mondok mbek jin rek. Lah wis tak turuti ae. Bangun rumah.